Wow. Rasane bae tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu eman paras bagusmu ndak beda karo ademu rumono lembangan manisku aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal doyan senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menjual matur suwun sampun ana ngancamine saben dina cintaku mbak yo sampun
suwun sampun ana ngancamine saben dina sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake engko kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun